Kacangku cahayu katimbalan dawa kang mas rening kalungkuan kadep tiring sakunging para sentara kang padha sowan inggih sawetara kepenak nongkrong padha pinarak manistaken dawa panjenengan kang mas sawetara ndadi lungguh kang prayoga mangestaken dawa wangsul dhateng panjenenganipun kakang patih Wulung Seta sembahan kula kang minulya ingkang kados pundi samuripun satata lenggah ingkang kanthi prayogi inggih nyungsung mawartanipun selebar kalenggan menika kados pundi kakang datan cidro ingkang dados piatur nandalem kalenggan wadining jiban wajib ingkang rumentah dateng kula pun pecat tondo njagi katentreman wonten ing kadipaten selebar ingkang supados nyuwanaken sedaya para prajurit tetelo sami lenggah boten wonten ing sami anggodhangaken pakaryanipun piyambak-piyambak jeng siyu sanget kula suwun pendak-pendak pendhe tengoreng yang sampun katutuk kawontenanipun para patanagung ingkang wonten kadipaten selebar kadosa wingkah lenggan mriku sampun ngantos ing benjang mbok menawi wonten para patan melih wonten setunggalipun para sentara yang saming kotangaken dateng palanggan ngestaken dawuh kajawi saking menikun jengsin kaluhuran kaluhuran sedaya para kawulalit kula kedah nampi kapureh nyaosaken bekti dateng panjenenganipun jeng dipati Panji Wulung ugi matur nuwun sasampunipun panjenengan ngregem busana adil wonten ing kadipaten Sleban sedaya para kawula sampun ngraosaken bingah boten wonten tansah kekirangan sandang kelawan dan sarta papan kakang patih Wulung Seta kula dawuh ken kula ngregem pangwaos wonten kadipaten Sleban namun kagem karah harjanipun para kawula mila ndika blakaken dhateng sagunging para kawula yang mapan wonten praden kantosa kawula ingkang mapan wonten cedhak ing kraton gen kula nata wonten kadipaten Sleban kula mboten badhe bedak-bedakaken ing atawisipun sok sinten kemawon ngestokaken dawuh mboten badhe kalampahan kula paring pidana dhateng para kawula dalaran sedaya para kawula sampun nglenggana yen to panjenengan kregem busana adil menika mboten bancinde banoyot banciladan sedaya tansah bektekaken dharma bektinipun piyambak-piyambak jenggurang sawetawis katuran lenggah kaluhuran dawuh marang sira tumenggung Jalandara dawuh katimbalan jeng dipati rehning sira kang sun weneh kapitayan kang supaya nata sakabehing para prajurit ana ing kadipaten Sleban pawartaning kepiye kepareng matur lepat diagungi pangsami jeng dipati ngenani jejiban kula kula wentah para prajurit wonten ing kadipaten Sleban duh jeng dipati kula kinten sampun mboten wonten ingkang nguci wanyasma panjenengan dalem tetelo para prajurit ing kadipaten Sleban tansah terik lampit anjing kuyung panjenengan dalem jumeneng dipati wonten ing kadipaten Sleban jeng sinuwun wangsul dhateng panjenenganipun kakang patih Wulung Seta ngestokaken dawuh wonten ing nimbali angka kalih babakan iku pundi panjenengan badhe matur dhateng kula jeng dipati sangat kula ngersakaken sagunging para sedherek kang kedah Bapak Andir wonten kalenggan dalaran wonten kawigatosan kang badhe kula wedharaken wonten pawiyatan agung menika kabeh kula mumpung sedaya menika sami nderek suwan ngerso dalem
monggo monggo panjenengan kuat daraket mangke kula ing saka mbiwaraken dateng para kawula ingkang tansah dereng tumangkil jeng diwan. Leresan taripun paman Pate lho Kang Mas. Iya. Kok menawi panjenengan menika badhe wonten ingkang dipun rembak, monggo mumpung sedaya para nayaka ke praja kalian kadang sami derek nakil Kang Mas. Iya, jeng. Ana arep mlakake anane ing kawigaten. Monggo monggo menika ingkang kula ajeng-ajeng lho Kang Mas. Kakang Pate wulung sedo. Inggih kula dawuh. Saklampinipun kula nampi kapitayan dening panjenenganipun Kang Mas Prabu Brawijaya. Nanging kula kedah nata wonten kadipaten Sleban. Nanging sampun kalampahan. Miturut mangkihipun Kakang Patih Wulung Seda. Napa tasih wonten kekiranganipun yen kula nata sagunging para kawula yang wapan wonten kadipaten Sleban. Lebat nyuwun agunging pangapunten jeng Diwati Panji Wulung. Sadangunipun panjenengan regem busa raden wonten ing kadipaten Sleban ingkang supados kula ngrampungaken pakaryan sampun mboten wonten ingkang kledeng ing penggalih. Sampun mboten wonten. Yen sira tumenggung Jalandhar mbok menawane wae sira tahu kakrungu marang latining para kawula kang ana ing kadipaten Sleban. Ngenani nggonku nata ing kadipaten Sleban iki kepiye? Duh, jeng Diwati. Menawi ing para kawula ing kadipaten Sleban panjenengan dalem ngembat pusarane adil wonten ing kadipaten Sleban. Kula kinten mboten wonten swanten ingkang ganjil sedaya tansah anjeng kuyung panjenengan jemenen nata ing kadipaten Sleban jeng sinuhun. Yen ngaten Kakang Patih Wulung Seda tumenggung Jalandhara. Dawuh katimbang. Mugia Sleban pikantuka karaharjan saklaminipun. Ugi kula dawuhaken dhateng sagunging para sedherek kang sami sowan. Wiwit kalenggahan mriku monggo dipun majengaken wewangunan. Salaran dawuh ngersa dalem Kang Mas Prabu Brawijaya. Selebar kaca bengkalanipun para dipati ingkang kebawah wewengkonipun Raja Majapahit. Sampun kula Kang Minuli. Ampun ngantos panjenenganipun semelang. Tentu babakan pewangunan. Menapa ingkang dados pangangkah panjenengan kula ingkang badhe nindakaken? Ampun ngantos kasaran saking pat monco negari jeng Diwati. Sak menika kula badhe medharaken kawigaten ingkang utama Kakang Patih kula sedo. Menapa tesih wonten ingkang kekirangan? Kawigatenipun namung dhateng pribadi kula kiyambak. Pribadi? Kapribadan panjenengan Kang Mas. Udakara sampun wonten 7 ratri lampinipun Kakang Patih kula sedo. Diajeng. Pendak-pendak kula nindra wonten kandhel pagulingan. Kadosa karitu dening suwanipun putri Kang Endah Pasulistya ing Warna. Kados pundi? Wonten putri kang dumugi dhateng impen kula Kakang Patih kula sedo. Wah, yen ngoten tenan saestu. Badhe kalampahan panggayuh panjenengan. Kapunujun panjenengan nendra menika wancinipun dalu napa sonten. Lah. Niku wonten perkawisipun. Yen katitik sareng kula metemut saben-saben kula nendra niku kok pendak payah siraping kekayon. Cobi to. Pedale kang sami kin kula lampahi kawontenan ingkang kados ngaten. Yen ngoten cumbuh kalian pangangkah kula ingkang nampi umyakipun sedaya para kawula. Kersane kula.
benjang menapa to paman patih yen to Kanjeng Adipati ingkang simun menika saged ngku wanita wonten ing Kadipaten Sleban. Lampenipun kelampahan derek calarane kula derek nyatakaken nanging anehipun saben kula pendak tumandang punapa kemawon kula kok kemutan kalian bukti niku wau. Ah, nggih niku tegesipun pencenani iki mulai jatuh cinta. Tenan. Iki bocah ayu tenan. Ayu Kang Mas. Nah, kalih kula ayu pundi? Iyo ayu kuwi to. Tasih ayu kula. Lah ora jenenge kakek kono. Lah ngoten niku jenengan. Sok betak-betakke niku lho. Naminipun Putri Mairowati saking Praja Banjarmasin. Putri Mairowati. Yen ngoten sampun cetha lan gamblang saking panjenenganipun mangke kula namung kepengin klimah panjenengan. Kula sagah ndodhok korinipun. Sagah nggae kursinipun nyindang jambe suke kula jaluk. Nanging kok nggih tebes sanget to, Kang Mas? Lah Banjarmasin lho, Pak Mas. Aduh, nanging ayu. Jenengan sampun tresno. Nganti aku tumindak apa wae mung kalihan karo Putri Mairowati kuwi mau. Yen ngaten pun serak kesuwen, Kang Mas. Tuladane kaya ngene iki. Lah ora ketuman sampean niku. Aku mapan ning kene iki wae Putri Mairowati kaya kuwat ana ing sak jero ning sak dhuwure alis. Kang Mbok Mairowati. Lah kala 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 kala. Lah lah lah. Kalau bocah e. Lah niki lho, Paman. Lah kalau bocah e awe-awe ning kono kok. Sinten? Ah, jenengan iki kok wong mboten wonten sinten-sinten kok. Boten wonten menika. Kadang sentara piambak ngoten lho. Lah kae kok Paman Patih sing jaga rekala nang kono kok sampean. Ana putri sing pasuryane kaya dening midodari Kang Mangejo, Pak. Ah iya midodari mulo apa menika tukang jaga rekel ngoten kok. Aku diawe lho, Kang Mas. Iya to. Gek endi to? Aja ning kono rene ya to. Menika kadang kadang sentara jaga rekel. Wih, ayahnya lagi ngomong ini. Sampun dipenggalih lho, Kang Mas. Yang tau sampun dados jodoh penjenengan. Mesti wae saged kelapan kene. Mapan kene kula niki kadang penjenengan penjenengan iki kok. Kadang. Karo sapa batur munggon tindak rene diajeng. Kok karo sapa? Terus pundi to? Nek kali penjenengan to lho kok karo sapa iki lho? Diajeng Mairowati. Diajeng Mairowati, Mairowati ae sampean iki. Diajeng iki lho piye to Kang Mas Jepati iki lho. Banget nggonku tresnani panjenengan iki diajeng. Kene-kene nyedak oh marang pinakang diajeng. Tresno karo adike dhewe gendeng lho piye sampean. Elinga to Kang Mas wis padak nah, aku kadang penjenengan lho Kang Mas. Kok ngayu kok dipek dhewe to. Kang Mas Jepati. Kang Mas. Pasuryanmu sing tanpa cacat. Alam mbok sampean iki. Rek mamu kerembak ngombak ngembang bakung. Wis to Kang Mas aja kaya ngono to Kang Mas. Raden ana kratresna niku dia. Mboten. Atur remot lho Kang Mas Dipati. Yen kowe gelem ngimbangi marang katresnan kon jauh apa wae ndak udanan iki. Lah terus putih akan kula ngimbangi to Kang Mas lawa kula mung kadang pun jenengan kok ya. Sampun to Kang Mas. Kangenku tanpa upama. Paman. Jenengan iki sampun mendel kemawon to Paman Patih. Monggo dipun emotaken. Pitung asasi yang gonku. Anjih menika kados pundi menika? Panasan teni. Kok sampun dipun penggalih sanget-sanget lho Kang Mas. Kene-kene diajeng. Ayo kuwi Kang Mas e padha dielekake to. Mung sliramu kang ndak tunggu. Dulur rumiyin menika sinten aja sira nganti lewo kok ya sampun to Kang Mas ngelingono tinoke piye to iki Kang Mbok tungku nate janji lair tumbakaning patet lho iki
Kang Mas. Lep. Ah! Sayang. Kang Mas. Rame! Pinten iki Kang Bos? Iki Pati Panji kuwi lho. Kula aturi sareh. Monggo panjenengan waspada akan sinten menika. Mati kadang dhewe kok koyo ngono ta Kang Mas. Sedaya para kadang mawes wonten ngerso panjenengan Gusti Pati. Pipimu sing alus gawe lambeku kok kepengin nemplek niku. Pangapunten sedaya para prajurit sarta para sentananipun praja ingkang sowan ngersa dalem jeng Dipati. Tumenggung jalan to. Nggih kula dawuh. Ana kami gaten napa katempet. Punten dalem sewu sampun boten kirang anggen kula caos pepanget dumateng panjenengan. Nanging panjenengan tansah gandrung kapirangun kalian Dyah Erawati saking Banjarmasin jeng Dewan. Leres Kakang Patih kula seta. Kulo gandrung. Lho lanjut kulo kata ben kemau lenggah sejajar kalian calon garwa kulo je. Boten jeng Dipati. Naminipun Mairawati saking Praja Banjarmasin. Menika ingkang kadang piyambak. Enten kok niki wau lah. Boten wonten Kang Mas Dipati. Lah panjenengan kok sing boten percatus to? Mairawati ana kok yo. Terus niki wau Putri Mairawati mboten enten. Putri Mairawati mboten wonten kang wonten ingkang kadang jeng Dipati. Kula gandrung to. Nggih, Mutiara. Lho, kok kadang. Kakang Patih pulung situ. Sembahan kula kang Kanjeng Mayang Sekar. Inggih kula Kang Mas. Mboten kula silaki malih. Mila sanget yen kula nyuwun gunging pangaksami. Wonten ngersanipun Kakang Patih pulung situ uga marang sakabehing sagunging para sedaya kang padha Bapak Anden. Saugi dawuh sesami-sami dados prihatin sanget. Panjenengan kantuk pangangkah kepingin boyong putri saking Banjarmasin. Kula bari bela sungkawa jeng Dipati. Nanging kula suwun ingkang kados pun kedadosan katemben menika wau teges wawati. Sampun kantos kawula ingkang wonten sak jauhipun kraton mangertosi kedadosan katemben menika wau. Mboten wonten ingkang sami nyumurupi pangangkah ndika kajawi namung kula kalian adi kula. Ya jeneng. Kados pundi Kang Mas? Aja nganti para biyoto ceti mangerteni ngenani kahanan ana ing sasaning parpatan. Jenengan sampun kuatos cekap dumateng kula Kang Mas. Yen ngaten Kakang Patih pulung situk. Ngrembuyun jroning tias kula yen kula kepengin badhe nyatakaken wonten menapa mboten kawontenipun Putri Mairawati kang wonten Praja Banjarmasin. Monggo dipun nyatakaken wonten ing kraton Banjarmasin mbok bilih mangke wonten Mairawati. Kula ingkang tansah mboyong wonten ing Kadipaten Srebar. Yen ngaten sampun ngantos selak kelayon dinten malih kula piyambak nyuwun penderek ing saking Kadipaten Srebar. Pangestu dalem ingkang kula suwun. Ayo kula. Cuma dengan permaisuri oleh Kadipaten Srebar. Kawin rukun kahanan oleh Kadipaten Srebar. Ayu Mairawati, Maero Sasi, Maero Wulan, ningsih uga kowe sari, sawetara lungguh kang prayuga ya Cahayu.
Kiai Regan Soreng Rono. Sendika dawuh pangantikanipun Kanjeng Pasepahan kawula. Kelaring swasana uga swaning kabeh para prajurit. Nggih. Ana sadroning pendopo Banjarmasin. Kang kalenggan iki padha marak Sinewaka ngarsani sun. Prabu Soreng Rono. Nyungsung pawarto swaning kabeh prajurit kapiye kyan iki? Mangestaken dawuh Kanjeng Sinuwun Pasembahan kawula. Saderengipun kula munjuk bab kewajiban kawula dhumateng ing Banjarmasin. Angkeng kula marak lenggah dhateng ngarsa panjenengan dalem. Namung kawula ngaturaken sungkem bakti mugi kunjuk sahadap pepatanipun Kanjeng Sinuwun. Tak tampa puja pangestuku do ditampani kan. Pamundi kawula mugi dadosaken jimat tungkap ingkang angka kalih. Panjenengan kepingin mangertos bab tata saglar. Saglaripun dateng ing Raja Banjarmasin. Kopi air. Kasunyatanipun sedaya sampun ayem. Ayom tentrem boten wonten ingkang sami nyawuh tatanan. Sedaya namung mituhu aturanipun panjenengan dalem menawi bab maju munduripun dhateng ing Praja Banjarmasin. Sing tak kersake ya Irgan Jaya. Sira kabeh para prajurit ojo nganti ana kang tumpangsuh anggone padha nindakake marang sesanggemane dhewe-dhewe. Sampun boten wonten. Nyatanipun sedes sami lenggah namung nganti dawuh panjenengan dalem Kanjeng Sinuwun. Uga wartake marang bocah panjenengan kang jaga saanane tepis piringing Praja Banjarmasin. Saperlu kabeh padha tepung kelang jaga marang kasugengan saha kawetahaning Praja Banjarmasin. Sampun tepung gelang anggenipun jaga dhateng ing Praja Banjarmasin. Bilih wonten pawongan badhe ngrisak pernaton dhateng ing Praja Banjarmasin. Sampean boten usah dengkar saking palenggahan tekep dhumateng kawula utawi para senata praja. Soring Joy sendika dawuh yen to tak rungokke tembungmu wiwit arep anti pungkasan kabeh kuwi momong dadekke suka umpiraning jroning ati. Mula saka kuwi rekian eh ning kabadhi-adhi mukae padha melu marang sawetara lungguh kang prayuga. Kodawu uga kowe pati swara wonten dawuh katimbalan Kanjeng Sinuwun sembahanku pawarta menani marang katentreman ing karekolan kabiye kyai. Sinaosa kula nampi bab kewajiban anggen kula njagi wonten ing paregolan. Nyatanipun boten wonten ingkang ngucuani dawuh panjenengan dalem kaji. Mbok pilih samangke wonten dratmaka satunggal negari. Kepingin rawuh wonten ngarsa panjenengan dalem yen to boten ada astok panjenengane dalem boten badhe kula lebetaken kaji. Aja nganti ana sawijining bantu sing wani nrabasa ning paregolan Banjarmasin. Nggih, mawa wista kendhawu. Uga kowe sarenat. Sabdo dalem kula Kanjeng Adipati. Kewajiban kang mbok tindakake mung kaing mranata sakabing para prajurit kapiye. Sendika dawu. Sadherepun kula ngaturaken bab pakaryan kula. Langkung prayogi ngaturaken sembah sungkem kunjuk ngarso penyerahan dalem kanjeng. Tak
tompo kucok manis tuku tampani sedawah sabi sami angin kula memudi Kanjeng Adipati babakan kewajiban ingkang kula ayahi minangka kula menika namung senopating perang tesih enggal badhe jagi ketentreman wonten ing Kadipaten Banjarmasin kula badhe ngestaken dawuh aturipun panjenengan dalem kula kinten anggen kula latih olah kridaning peperangan boten badhe lengsemaken dawuh panjenengan dalem Kanjeng Adipati soring nata sabda dalem kula luraing prajurit Ya Senopati Prang Banjarmasin sawetara kowe sing agem panguwasa. Sing tak kersake. Kados pundi Kanjeng Adipati kadenen kabeh para prajurit sing tangguh aja nganti kabawah saka Pak Monco Negara. Babakan perkawis menika sampun kuados. Sampun kula pilih Senopati ing prangkang denggung-denggung ingkang trengginas trampil sewanci-wanci wonten pratmuka saking itu negari badhe ngrisak tatanan wonten ing Banjarmasin. Piye sumpah rasyamu sore. Kula sabila kalian panjenengan dalem nang termakan wonten ing Kadipaten Banjarmasin kanjeng. Soring nata. Dawuh soring nata. Sing tak kersake grina lawan wengi iki. Bisa praja Banjarmasin najanto wujude mung sak Kadipaten. Sak ora-ora iku kudu dadi contone para kadipaten-kadipaten liyane ya Te. Ngestokaken dawuh. Sawetara lungguh Kang Prayuga. Gesti dawuh Pati. Kok kowe bocah penamping lungguh Kang Prayuga ya Te. Marang sira Kyai Regyan Sorejaya. Paring dawuh pangandika Kanjeng Sinuwun. Kowe-kowe kabeh tak kumpul ke jroning pendopo agung. Nggih. Semune pancen ana kawigaten sing bakal tak wedharke kalenggan iki. Mula kula namung nyadong dawuh. Napa badhe didhawuhaken sak menika napa ngantos gantosan dinten. Mula saka kowe iki, nggih, sinambi ngrungokke kandhaku lenggah Kang Prayuga. Nggih. Kenduk Cah Ayu putraning Rama Mairawati katimbalan kula dawuh Rama seneng rasaning atining wong tuwa nini calaran kalenggan iki kowe uga adi-adimu padha melu marang ngarsaning Rama nyungsung pawarto ngenani marang kemajuaning para wanita kang cemodok Banjarmasin kapiye Cahayu Rama sesembahan kula anggenipun kula kula wentah sedaya para kathah putri kula kapiye Cahayu olah kridaning kapracuritan kula kinten boten mawelang sawiji menapa kok Rama menawi tu wonten Banjarmasin satrio ingkang badhe ngrisak tatananipun Kanjeng Rama. Kula kinten sedaya para putri menika tansah nyengkuyung kalian kula kok Rama. Sareng jaya, nggih. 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 Wis to krungu kandhaning bendaramu putri Mairawati. Oh. Najan to wujuding wanita ning wanitaning prajurit. Nggih. Sedaya menika kedah njagi katentreman. Mboten kula namung ing kakung-kakung pai putri mawon wis saged njagi katentreman iki. Oh, kaya ngono. Nggih, nyatanipun sampun maju sanget. Genduk. Rama, kados pundi? Kalenggan iki. Iki.
yen to tak sawang pasuryanmu ora kaya padatan kang wis kelakon. Sepisan kaping pindhone cahayu pun Rama kuwi mau nuhoni marang ature adi-adimu maero sasi maero wulan kae padha kandha karo Rama. Kandhane adimu kae Udakara wis ana telung dina telung bengi suwene. Yen to kuwi manjing sajroning taman kaputren kae kuwi mung mesem gemuyu dhewe. Yen to dicawisake daharan dicawisake unjukan kuwi ora gelem unjuk. Sejatine ana kawigaten apa Mairawati? Rama, kalanggan menika mapan kaleresan kadherekaken sedaya para nayakan ing praja. Kabeh kuwi mau pancen tak sengaja. Jalaran pun Rama kuwi mau minangkani marang pamundutanmu. Reh ning kabeh kuwi mau sedo kumpul ayo. Kawigaten apa sing bakal mbok kandhake karo Rama, Kendhawa? Janipun kula midhangetaken aturipun surai para kawula Rama. Kapiye kandhaning para kawula kang tumuju marang kowe Cahayu Marwati? Menika ngentikan kalian kula yen to kula ngantos kalenggan menika dereng wonten salah setunggaling sinatra ingkang badhe ngersakke kalian kula. Perkara kuwi to, Nduk. Perkara kuwi to, Rama. Lek ini kuwi-kuwi mau wis bisa ngrasake, kamangka nalika ngarep akeh para menteri bupati sing ngersakke marang kuwi. Ning sing dadekke kuciwa jroning ati ning wong tuwa kabeh para penglamar kuwi mau ora ana sing cocok karo kuwi. Jali Rama takon, Nduk. Jane sing mbok karepke kuwi mau sanatriya sing kaya ngapa to Cahayu? Rama, satriya ingkang kula kersake kula kinten menika sampun dados angen-angenipun kula. Menika saged junjung dhuwur asmanipun panjenengan dalem Rama. Menawi tembenjang Rama, kalampahan kula diwengku kalih salah setunggaling sinatra ingkang saged nyempalaken paunipun kiwa kalian dengan Mairawati menika ingkang saged dados garwanipun kula Rama. Mairawati wong ayu putraning Rama sing tak tresnani. Yento tak rungokki gede tenan kekayuanmu gunmu kondo kwe pingin kawengku dining sanatria sing bisa ngayomi marang kwe uga ngluhur ke asmaning wong tuwa pancen kaya ngono kang tansah tak karep ke wong ayu nanging nini yento suwe saya suwe akeh para penglamar juruk ora bisa ngasorake jurit marang kowe. Pun Rama kuwi mau kuatir lho Cahayu. Yen to kowe kuwi mengko dadine prawan kasep. Lek mesake adi-adimu kae to. Boten sisah kuatos kalian sumpah pratekelipun kula Rama. Kula kinten sampun dados patembayanipun kula Rama. Mairawati, yen kaya ngono Rama wis ngerti. Yen tonggonmu ngebyakke kabeh para prajurit mung saperlu resik ana ing alun-alun. Uga pasang kawat gendeng waja kae semune kowe mung adep kiri Patembaya. Tegesipun ngaten. Yen pancen kaya ngono, Nduk. Ana paribasan yen to anak pola apa kudu kepradah. Rehning kekarepanmu kaya ngono pun Rama mung bisa nyawang Cahayu. Matur nembah nuwun sanget Rama. Minangkani menapa ingkang dados pancanganipun kula. Uga dimukai melu marak Maero sasi. Kula kasinggihan dawuh Rama. Rehning kang mbokmu kuwi mau duweni gegayuhan kang kaya ngono.
sing tak jaluk kuwi wae sing sabar jroning atimu ya Cahayu. Nah janto kuwi kuwi mau wis duwe pacangan, ning yen to kang mbokmu kuwi mau isih durung kawengku dening sanatria, kuwi sing sabar dhisik ya, Nduk. Iki Rama. Nanging kula menika tansah sarujuk sanget kalian atur kang mbok kok Rama. Ento kula dados kang mbok panci leres. Ento calon garwa kang mbok menika kedahipun saged depani setia para naik op setia para surat kupai kang bading cara raya projo banjar masin Rama kedai pun setia menikah sakit junjung dur derajat asma penjenengan dalem lho Rama kaya ngono to Cahayu ning pitung kasing Rama kelawan kowe Merwati sasi wulan ning sih uga kowe ning rum perlu kawening ana ya Cahayu. Wanita kuwi mau sekti mandra guna. Pintra sundha langit paribasane. Ning kowe kudu eling marang kodrating wanita besok kurung tan murung bakal kawengku dening sanatriya. Mula saka kuwi Cahayu. Wiwit saiki sing tak jaluk kowe kudu sinau lelati marang wong kakung marang kabeh perubahan biyoto tadi kang jumeneng orang projo banjar masin ya Cahayu namun ngestoaken Rama itu babakan meniko beten badeng yang semaken kok Rama nopo malih babakan kabudayan setia para putri wontening banjar masin tansah sakit junjung derajat penjenengan dalem kaya kaya ngono Cahayu meniko sakit dipun senggoto kok Rama. Ih. Nggih. Kawi kaden kalenggan iki kowe wis do ngerti yen to putriku Merwati adek giri Patemboyo. Nggih. Sok sapa sing bisa ngasorake tanding jurit marang Merwati yen to wujuding kakung bakal disuwitani ya, Ti. Ning yen to wujuding wanita kapiye, Cahayu? Eh, sedulur. Rama. Kula kinten lak aturipun kadang kula menika lak nggih sampun mboten paring kuciwa pas dhateng panjenenganipun to Rama. Iya, Irgian. Sing dawuh. Aturing bocah penamping kang jaga ning paregolan kae. Kuwi mau ngendikake marang aku yen ana tamu sing bakal marak jroning pendhapa aku. Yen wonten kula bapakipun kula lepun. Kula larapke ing kalenggan iki, Irgian.